Saya kalau tadi saya memang menyiapkan materi yang ilmiah karena saya punya naskah nadzomanipun Sulam Taufik yang dinadzomkan Mbah Hamid, nanti saya terangkan. Tapi karena merujuk dawuhipun Mbah Mus, Mbah Hamid itu sepupu sama mbah saya, sama-sama lahir di rumah di Lasem di Al-Fakhriyah. Itu memang mulai dulu terkenal wali, mulai kecil. Tapi saya akan cerita dari sisi keilmuan beliau. Beliau lama sekali ngaji di Mbah Khalil Harun, jadi mertuanya Ki Bisri. Tapi lebih lama lagi ngaji di Mbah Dimyati. Mbah Dimyati itu 12 tahun. Sampai dapat julukan Abdul Juman. Juman itu satu nazoman ilmu balaghah yang paling sulit. Jadi balaghah itu ada karangan Mustafa Al-Hulayaini, itu yang bentuk nasar itu masih gampang lah. Ada Jauharul Maknun itu masih gampang. Setidaknya bisa dianggap gampang. Kalau nggak gampang ya dianggap gampang. Tapi yang paling susah itu Juman. Saking susahnya itu nggak ada yang bisa nyarai. Akhirnya mu'alifnya nyarai sendiri. Itu namanya kitab Uqudul Juman. Jadi didol gak payu, akhirnya dipayoni mu'alifnya sendiri. Karena kaidahnya sudah ruwet. Dan itu diantara keahlian beliau memang tentang Juman. Seperti yang diceritakan Gus Mus tadi, diceritakan Mbah Mus tadi. Kalau orang ahli balaghah itu mengutarakan sesuatu itu indah. Itu yang dimuyai para ulama-ulama dulu. Tapi ya resikonya kalau sudah menghujat, itu ya sejelek-jeleknya. Itu orang Arab itu kalau sudah benci seseorang dan membayangkan wajahnya jelek, itu orang Arab kalau bilang itu kabak roten nakorot hati. Jadi wis koyok tletong garing sing dicucuki pitik. Wong tletong garing wis elek ijek dicucuki napa? Pitik. Jadi orang Arab itu memang ahli balaghah. Jadi kalau muji ya sundel langit, nak menjatuhkan juga sejatuh-jatuh. Dan itu ada ilmunya. Sehingga orang Arab itu misalnya muji orang baik, berperilaku gimana kalau kamu hubungan dengan orang sekitar Anda. Itu unik cara berpikir orang Arab. Karimun mada amdahu amdahu wal waro ma'i wa idza malum tuhu lum tuhu wahdi. Kalau saya kenal kiai, kalau saya kenal habib atau kenal orang alim, itu orang-orang mulia. Orang mulia itu cara memperlakukan gimana? Karimun mata amdahu, mesti amdahu wal waro. Sekali saya muji dia, pasti saya puji bareng-bareng orang banyak. Tapi wa idza malum tuhu lum tuhu wahdi, ketika saya kurang berkenan atau agak ngeritik, pasti saya kritik sendiri. Akhirnya itu jadi pola sosial yang sampai sekarang itu menopang Indonesia. Indonesia itu begitu mencintai Pak Karno, Pak Hatta, mencintai para pendiri bangsa ini. Dan ketika mencintai itu diungkapkan secara publik. Dan ketika ada tidak cocoknya, misalnya ya apalah namanya orang kan ada tidak cocoknya, ya dimpet dhewe. Jadi rodok-rodok buku sundupan kira-kira gitu. Karena memang itu etika yang benar. Jadi karimun mata amdahu amdahu wal waro ma'i wa idza malum tuhu lum tuhu wahdi. Orang mulia itu orang yang kayak apa? Orang yang ketika baik atau ketika kami puji, akan saya puji secara publik, secara massal, secara masif. Wa idza malum tuhu lum tuhu wahdi. Dan ketika saya kurang berkenan atau agak ngeritik, maka akan saya kritik sendiri. Misalnya dalam banyak hal, saya sama orang yang terkenal wali itu ya kadang tidak cocok. Tidak cocoknya mungkin hasut atau nggak bisa niru, tidak tahu saya. Tapi ya kadang-kadang tidak cocok. Tapi itu tampet. Nah, ini tak omongkan itu untuk cerita, bukan. Karena wali itu ya punya rival. Ada rivalitas wali itu ya ada. Ada dua wali besar yang saling tidak cocok. Satu itu wali kalau sakit itu muni waduh boe, waduh, pokoknya sakit. Ditiliki sama wali, sama-sama wali. Kamu itu wali kalau sakit kok waduh boe, wali model apa? Wali itu ya kayak saya, tidak pernah sambat gitu. Kalau sakit pun menengahi. Terus justru itu masalah kamu di situ. Sok wali pakai perilaku wali. Justru saya seperti ini jadi wali karena koyok wong awam. Ini tawaduk saya. Jadi ini dua wali besar, kucul-kucul kan. Maka kalau ada orang muni waduh mbok ya aduh, anggap aja wali yang sedang tawaduk, niru orang awam itu. Atau memang awam betul. Jadi wali itu ya gejol-gejolokan, ya saling tidak cocok. Maka masyhur dalam cerita Abu Yazid Al-Bustami. Itu beliau GR sama Allah sampai tanya, ya Allah yang setingkat dengan saya itu siapa? Itu dijawab yang tidur dekat kamu itu. Satu kamar tidur terus. Hanya sholat fardu dia bangun. Padahal Abu Yazid itu tahajud, witir, apa saja dilakukan. Ditanya sama Allah, kenapa ya Allah? Kamu itu ibadah serius sama saya itu kayak nganggap saya gimana gitu. Kalau kamu udah ibadah kayak mesti saya hukum. Kalau ini tidak, nganggap saya itu baik, terus ditinggal tidur. Jadi saya ini agak ya kalau ya tadi ingin jadi wali yang jalur-jalur gitulah, yang kayak gitu. Ya jalur-jalur gitulah. Ini bisa ditiru tapi kayaknya yang sudah dikasih saya itu, jadi tidak semuanya bisa niru. Karena wali ilmu itu beda. Harus menjaga konstitusi ilmu. Jabir bin Abdullah itu tahu pakaian kalau orang sholat seperti ini. Pakai gamis yang terhormat, pakai baju yang sangat-sangat terhormat. Itu Jabir, ini termasuk minas sabiqinal awalin, sahabat Nabi yang luar biasa. Itu datang ke masjid, kamisnya dicopot, pecinya dicopot, terus tinggal satu sarung, akidan tarafaihi ala atikihi. Ini cerita itu ada di Bukhari, di bab Kitabul Ilm. Cuman kalau tentang saya berarti tentang Bukhari, karena ini ada di kitab Bukhari. Kalau nggak percaya dicek, kalau nggak ketemu berarti tidak pernah mutolaah, bukan salah saya. Semuanya ditanggalkan kecuali sarung satu, terus akidan tarafai izarihi ala atikihi, ditantang begini aja. Terus beliau ngendikan sama tabiin, kamu supaya tahu bahwa adnal aurah, standar nutupi aurat seperti ini. Jangan sampai karena sampean semua berpakaian ala akmalil siap, pakaian sempurna, kemudian nanti dikira bahwa syarat sahnya sholat itu seperti itu. Itu bahaya. Orang di Indomaret sholat harus berpakaian begitu, nanti yang sedang kernet harus begitu. Itu berat bagi umatnya Nabi. Barokahnya itu terus orang tahu bahwa syarat sahnya nutupi aurat di sholat ya seperti itu. Akhirnya ditemukan oleh tabi'in dan seterusnya bahwa auratul rajul ma baina surrah warubah. Andai kan tidak ada perilaku Jabir seperti ini, maka sholat seperti pakaian ini menjadi syarat sah. Dan itu ribet kan? Orang yang sedang celananan harus sarungan dulu, yang sedang pakai kaos harus pakai jubah dulu, padahal dia kernet misalnya, kan repot. Jadi wali jalur ulama itu memang agak aneh. Makanya ya jangan ditiru lah, kalau tidak ulama jangan ditiru gitu ya. Makanya saya itu ya kadang-kadang pura-pura tidak dengar itu kalau ada cerita-cerita wali-wali yang khusuk-khusuk, yang ibadah berat-berat itu saya tidak siap dengar. Saya lebih siap dengar begini, Mu'ad itu ngimami sholat, bacanya kepanjangan. Alhamdulillah ditegur Nabi, kalau ngimami jangan panjang-panjang. Itu saja yang saya hafalin yang model gitu. Andai kan Nabi hidup di zaman akhir, nggak perlu negur karena sudah kulhu semua. Berarti sampean kulhu dalam rencana Nabi gitu, karena sudah ada panjang-panjang. Tapi yang menjadi ditegur mungkin kok jadinya kulhu itu, kulhu terus itu. Jadi sebetulnya untuk menjadi wali itu ada banyak hal. Ada wali penjaga konstitusi ilmu. Sehingga kata Imam Nawawi, tofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqiban wa yatufu ashabuhu musyatan. Nabi itu tawaf itu justru berkendara, naik unta. Padahal semua sahabat tawafnya itu jalan kaki. Kata Imam Nawawi, Nabi yang tawaf berkendara itu afdolu wa afdolu bi alfi darajatin dibanding tawafnya sahabat yang jalan kaki. Meskipun secara kaidah al-ajur bi qadri ta. Karena Nabi andaikan tidak tawaf raqiban, maka akan dikira sarasatnya tawaf itu harus jalan. Dan itu kita kebingungan ketika harus tawaf pakai kursi roda, pakai kursi dorong. Tapi barokahnya Nabi tawaf raqiban, maka akan ada konstitusi baru bahwa tidak menjadi syarat sahnya tawaf harus masyian, tapi sah secara raqiban. Jadi wali itu ya macam-macam. Sehingga kitab Sulam Taufik yang dikarang oleh Habib Alim Al-Alamah Abdullah bin Husain bin Thohir itu dikarang seorang Habib Alim Alamah Wali Abdal. Tapi ketika ngarang fikih itu diantara yang ditersangkakan itu apa? Ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Saya ini didikan Mbah Maimun, didikan bapak. Kalau Mbah Mun ngeluh gitu. Aku sakjane ya kepengen hak santriku tirakat terus apalah. Tapi tirakat itu gak wajib. Engko nak ijabu malam yajib aku dosa. Akhirnya keterusan kula mboten saged tirakat. Jadi sing bagi yang tidak tirakat, anggap aja nglakoni apa? Tidak boleh mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Sampeyan ndak boleh bilang santriku wajib puasa Senin Kamis. Wong jare kitab sunat kok mbok arani wajib. Tapi resikonya nanti santri merata puasa Senin Kamis, mergo mbok arani sunat terus. Resiko mana? Tapi apapun itu ini ilmu. Sehingga kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, dan ini kebetulan banyak yang niru, tapi kita cukup punya argumentasi untuk tidak niru. Nabi itu sama sih ingat dawuh Mbah Mun. Wong lakoni kitab ya aja nemen-nemen. Nak nemen-nemen kok kowe ya kaya wong-wong iku. Gak berusaha sebut lah, ini sensitif. Wong-wong iku siapa kamu tahu. Nabi itu kalau habis sholat, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam idan sorofa min sholatihi aqbala alal hadirin atau alal musallin. Jadi Nabi setelah sholat, kalau beliau menghadap kiblat, setelah itu menghadap kemana? Ke timur, karena aqbala alal hadirin. Tapi para syurrahul hadis, para syurrahul Bukhari itu menafsirkan itu tidak harus menghadap ke timur. Itu adalah bentuk maklumat dari Nabi bahwa imam setelah sholatnya selesai harus mengatakan sesuatu atau melakukan sesuatu apa saja untuk memaklumatkan kalau sholatnya sudah apa? Selesai. Kenapa itu harus demikian? Kata Imam Bukhari, kata Surahul Bukhari, orang itu berjalan 3 kilo, 7 kilo demi menangi Nabi itu jadi makmum. Bayangkan kalau Nabi tetap menghadap kiblat dengan posisi kayak tawarruk, lungguh tahiyat akhir, nanti Nabi dikira masih sholat. Dan kalau orang itu takbir Allahu Akbar terus ikut juluk, sholatnya sah apa tidak sah? Tidak sah, karena dia menggantungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Itu bahaya, secara fikih seperti itu udah kebahaya. Karena irtibatus sholat biman laisa fi sholatin, dia menggantungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Dan itu secara fikih bahaya, maksudnya bahaya dianggap gak sah. Untuk memaklumatkan itu maka Nabi menghadap ke timur kalau dalam konteks Indonesia, supaya mereka tahu kalau Nabi sudah tidak sholat. Nah, Kiai-kiai Jawa pinter, penggantinya kalau madhep timur kok sawangane apa ngandani. Akhirnya madhep ngalor. Ini sudah kompromi politik, ini sudah ada ngadep ngetan tapi madhep ngalor. Ada yang enggak madhep ngetan, enggak madhep ngalor tapi astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Sementing jangan tunjukkan dengan rokokan. Nah, itu enggak boleh. Jadi makanya enggak boleh membuang ilmunya ulama. Karena dengan penjelasan seperti itu sebenarnya yang paling pokok adalah pemakluman bahwa sholat ini sudah selesai, sehingga yang datang tidak menjadi makmum. Karena sekali yang datang posisi makmum itu nanti dia menggantungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Kayak apa guru-guru kita? Dan itu bisa dipelajari dari kitab-kitab kesayanganipun Mbah Hamid. Saya dengan beliau kalau pakai keluarga, beliau sepupu mbah saya. Kalau pakai sanad guru ya misalnya saya sering ngaji sekali sama Mbah Maimun. Mbah Mun bisa lewat Mbah Zubair. Mbah Zubair dulu ngaji Kiai Fakih Mas Kumambang yang di Gresik itu. Kiai Fakih ini ngaji sama Kiai Mahfud Termas. Berarti saya kelima. Kalau Mbah Hamid misalnya ini Gus Sama, Mbah Idris, Mbah Hamid, Mbah Dimyati. Mbah Dimyati itu adik kandungnya Kiai Mahfud Termas juga muridnya. Jadi sanad itu nanti ketemu semua di Sayyid Abi Bakar Sato, pengarang I'anatut Thalibin. Atau misalnya saya pakai saya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo. Mbah Karim ini sama Syekhona Khalil atau sama Mbah Hasyim. Setelah itu Mbah Mahfud ya sama dugi Sayyid Abi Bakar Sato. Karena Syekhona Khalil di beberapa manakibnya itu pernah ngaji langsung sama Sayyid Zaini Dahlan, gurunya Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Tapi ketika masih sebagai thalibul ilmi pernah ngaji juga di Sidogiri, pernah ngaji di mbah-mbah istrinya Gus Aziz ini di Kiai Nur atau di Kiai Soleh di Langitan. Jadi kesanatan guru kita ini sama. Di antara aturannya adalah tadi, konstitusi ilmu itu harus dijaga. Karena kalau nggak dijaga itu umat akan ngira itu aturan baku dan itu bahaya. Bahaya sekali, bukan sekedar bahaya, tapi bahaya sekali. Sehingga Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir dalam Sulam Taufik itu di antara pantangannya ahlul ilmi itu ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Makanya saya sering nangis. Andaikan orang-orang Islam itu ikhlas dan berperilaku kayak umumnya orang, itu jadi wali semua. Karena yang qobliyah terus ya baik, yang ba'diyah terus baik, yang tahajud witir ya baik. Tapi bayangkan misalnya ada orang mau masuk Islam, kebetulan sing didelok orang seperti itu, ora sido Islam kira-kira. Duha 8 rakaat. Salat duha itu paling afdal kan 8. Duhur qobliyahnya 4, ba'diyahnya 4. Asar qobliyah, ba'diyahnya goblok kalau asar. Bukan dipuji karena salah. Maghrib salat awabin sampai isya. Isya itu witir itu sebetulnya 11 rakaat. Ditambah ba'diyah isya berarti 13 rakaat. Iku kira-kira sing apik Islam ora sida, mergo wegah salate. Tapi baru kayak wong Islam sing ora soleh-soleh, salate pas pendak maktubah. Wah, ketoke Islam kok gampang. Jek rokokan, bareng komat pateni melok salat. Bar salam balik nang rokoke dirokok. Ya sudah gitu sampai mati gitu. Kok penak, ternyata Islam itu ndak Itu juga ada sanadnya. Ada seorang Arabi tanya, "Ya Rasulullah, Islam itu apa?" Khamsu sholawatin. Terus dia tanya, "Hal alayya ghairuha ya Rasulullah?" Qala la illa anta tawwa. Gak isiku tok pas. Sampai 5 rukun Islam dijawab. Dan si Bedui ini bilang apa? Wallahi la azidu ala dzalika wala angkus. Saya demi Allah, ndak akan saya kurangi, ndak akan saya tambahi, pas ya Rasulullah. Tapi niki Islami Bedui lho, sampean niru nggih monggo. Tapi apa kata Nabi? Man sarrahu ayyang dzura ila ahlil jannah falyanzur ila hadza. Siapa yang suka melihat ahli surga, lihat orang ini. Orang yang sudah bersumpah tidak akan menambah ibadahnya sama sekali. Kamu tidak boleh niru itu. Tidak usah saya larang juga sudah sebagian begitu. Tapi itu barokahnya luar biasa. Di kitab Majmu' sarahnya Muhadzab itu, setiap ada ulama yang mengatakan witir itu wajib. Ada juga ulama yang mengatakan witir itu wajib. Itu langsung wa hadza batilun li haditsil a'rabi. Pendapat itu jelas salah li hadisil a'rabi. Karena ada hadis a'rabi jelas tanya Nabi, hal alayya ghairuha ya Rasulullah, di luar 5 waktu itu apa ada yang wajib? Qala la. Jadi barokahnya Bedui ini, setiap ada ide witir wajib, tahajud wajib, pernah ada ide-ide itu ya ada. Itu langsung wa hadza batilun li hadisil a'rabi. Ketika era Imam Malik, beliau mengarang Muwatta. Ini sebagai bentuk penghormatan saya sama Mbah Hamid. Karena kalau beliau terkenal wali itu tidak usah saya terkenalkan. Saya akan mengikuti Mbah Mus tadi. Sisi belatapa beliau seorang alim alama, seorang ahli balaghah. Nanti saya baca, saya juga bawa manakibnya beliau. Ketika Imam Malik mengarang Muwatta, itu di teks Muwatta itu ada kalimat begini. Ghuslul Jum'ati, ada yang baca ghuslul Jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Mandi Jumat itu wajib bagi setiap yang sudah akil balik. Al witru haqqun wajibun ala kulli muslimin. Itu Imam Malik langsung nyusuli. Laisa huwa kama tarawuna. Makna wajib di situ bukan seperti yang kamu bayangkan. Jadi tidak wajib kalau ditinggal nggak mandi terus nggak apa? Sah. Lagi-lagi jawabannya apa? Li hadisil a'rabi. Nah ini juga harus ada yang menjaga konstitusi seperti ini. Sehingga kata Sayyid Zabidi, pengarang kitab Ithaf itu, kalau kita sampai Ithaf ya hitung saja. Setelah Mbah Mahfud ini punya abah alim alama namanya Abdullah. Abdullah punya abah alim alama namanya Abdul Manan. Abdul Manan ini awwaluman lazama Sayyid Zabidi Sohibul Ithaf di Mesir. Jadi Abdul Manan ini yang ditulis di kedutaan Mesir, orang Indonesia pertama yang sebagai ulama di Mesir. Beliau ngaji mulazamah sama Sohibu Syarhil Ikhya. Nggih niku beliau mulazamah kalian sing ngarang Ithafus Sadat Al-Muttaqin, namanya Sayyid Murtado Az-Zabidi. Terus pokoknya sanad Indonesia itu top. Stop pokoknya. Jadi kalau Mbah Hamid ya tinggal gitu saja, Mbah Hamid, Mbah Dimyati, Mbah Mahfud, Mbah Abdullah, Mbah Abdul Manan, terus ke Syarikhul Ihya Sayyid Murtado siapa? Az-Zabidi. Itu kata Sayyid Murtado Az-Zabidi ketika muji tadi. Muji ilmu. Saya ulang lagi apa? Muji apa? Ilmu. Konstitusi ini harus dijaga. Apapun tidak cocoknya kita. Kadang-kadang kita sebagai orang alim itu kan kalau seneng tirakat, santri ini wajib tirakat. Sira seneng tirakat, santri ini ora oleh tirakat. Itu tidak boleh seperti itu. Yang seneng nggih monggo, tapi jangan sampai mewajibkan. Yang enggak seneng yo tirakat ben sekali-kali nglawan nafsunya gitu. Wong kok menuruti. Kula niku masih ngeten nggih sering tirakat, tapi sampean ora perlu tak kandhani. Kula yo kepengin ikhlas ora riyak dadi. Dadi sampean ora oleh gugat kula, Gus ora tau tirakat. Ya misalnya tirakat ora tak kandhane sampeyan. Sing jelas termasuk tirakat kula niku kula nak diundang wong kangelan kecuali pernah sepuh. Iki nak gak diregani ya kebangetan gitu. Jadi sing ngundang kula ora pernah sepuh ya kebangetan. Kok enggak tahu diri jadi. Wong karuan ora oleh kok dilanggar wae. Di kitab Jam'ul Jawami', di kitab-kitab itu, konstitusi ilmu itu dijaga. Sehingga sekali kitab itu diutarakan orang alim alama. Saya yang merasa utang jasa sama Sayyid Zabidi itu satu. Yang paling saya ingat itu satu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad atau ala abdika rasulika Muhammad. Itu beliau mengurai. Wah, itu luar biasa. Di antara urainya begini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu melakukan apa saja termasuk yang paling basyariah itu adalah luar biasa. Asal jangan bayangkan Nabi itu macam-macam kok sampai terus rokokan, ndak akan. Andaikan Nabi misalnya dahar gedang goreng di depan umum. Nabi itu kalau dahar di depan umum itu luar biasa. Kenapa luar biasa? Nabi itu jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Sehingga Nabi harus sesering mungkin memperlihatkan al-a'rad al-basariyah. Beliau harus menunjukkan bahwa sisi bahwa beliau adalah seorang manusia. Sehingga Nabi dahar itu dengan sampean poso setahun ikut mulya Nabi dahar. Karena sekaligus pembatalan rububiyatun Nabi atau iddia rububiyatin Nabi. Dengan seperti ini Nabi sama juga memaklumatkan saya ini manusia. Buktinya saya dahar. Kayak apa kalau dibaca secara ilmu? Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi siapa? Isa. Maka kata Sayyid Az-Zabidi, agama ini agama terbaik. Dan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan mengalami apa yang dialami umatnya Nabi Isa. Caranya gimana? Dengan memperbanyak baca sholawat. Jadi cara Sayyid Zabidi, sholawat itu satu konstitusi ilmu. Allahumma Allah pemberi, ala Muhammad atau ala Sayyidina Muhammad yang diberi. Jadi gak mungkin hadil ummah menuhankan Kanjeng Nabi Muhammad. Dengan cara baca sholawat, Allahumma ya Allah saya minta engkau sebagai pemberi, kasihkan sholawat terbaikmu kepada hambamu yang bernama Muhammad. Dengan teks sholawat ini sekaligus penjaga konstitusi tauhid dan hadil ummah tidak akan mengalami kayak yang dialami umatnya Nabi Isa. Nah sampean gak maca sholawat iku kasihate. Nak diwaca sakmene nyaur utang, nak sakmene untuk bojo ayu, nak sakmene iso wayoh, wis ngono kelakuane. Itu saya ndak tertarik. Wong kok ora tau ngregani ilmu menurut saya. Saya baca sholawat itu ya ada banyak-banyak, ya 2, 3, tapi dengan penghayatan kayak Sayyid Zabidi. Ya akhirnya ya rapati terus keramat kok sampean, tapi secara konstitusi ilmu lebih diridhoni Allah mbek Rasul. Aku yakin. Karena tadi Nabi itu jadi Nabi setelah tragedi Isa dituhankan. Sebab itu Sayyid Muhammad ketika muji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu selalu mengutip dawe Al-Busiri, dakmat da'at hun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madkhan fihi wahtakim. Kita semua tahu Mbah Hamid adalah pengagum kitab Burdah dan beliau sering baca Burdah. Di antara Burdah yang dipakai semua ulama termasuk Sayyid Muhammad setiap ngarang madaih itu apa? Dak ninggalno sira ma ing perkara iddaat kang mendakwahkan hu ing mas sapa an-nasara fi nabi. Yang penting kamu muji nabi, aturan dasarnya apa? Tinggalkan apa yang pernah dilakukan orang Nasrani, yaitu saking mujinya Nabi Isa sampai menuhankan Isa. Itu saja kamu hilangkan. Dak madda'athun nasara fi nabi. Setelah itu kamu tanggalkan, kamu hilangkan wahkum bima syi'ta madkhan fihi wah takim. Setelah itu kamu muji Nabi Muhammad sundul langit gak apa-apa. Asal sudah meninggalkan dak madda'athun nasara. Dan itu kata Said Zabidi, kita tidak usah susah-susah. Dengan membaca sholawat itu sudah seperti itu. Karena kamu minta Allahumma ya Rabbi. Berarti Allah posisi pemberi karena Tuhan. Nabi apapun ala qadruh, apapun tingginya derajatnya Nabi itu posisi penerima. Sehingga kita muji Allah karena dia Tuhan dan muji Nabi sebagai ahabbal khalqi ilallah yang paling berhak mendapat afdholas sholawat minallah. Nah coba kalau orang Islam baca sholawat kayak itu, kayak apa luar biasanya? Itu yang bisa seperti itu siapa? Lagi-lagi ahlul ilm. Kalau tidak ahlul ilmi ya kasihate tadi. Paket ini untuk apa? Paket ini untuk apa? Ya ribet. Kulo nggih sering jaluk ijazah tiyang, tapi alhamdulillah terkenal ramandi terus do mboten. Sing jelas tak amuk. Sering kula dhewe, Gus, nek nak maca selawat kasihate apa? Kowe iku nabi-nabimu dhewe perhitungan. Nak maca selawat go nabi sing seneng, maca arang-arang wae perhitungan, njaluk opah. Gus nyuwun ijazah kok jenengan amuk. Kowe ku ora bener. Ya ana kiai kados kula ya ana ben wong ku sadar lah ben ora. Tapi ada kiai yang baik tiap minta ijazah dijazah. Timbang mara Gunung Kawi mendingan dijazahi selawat. Lah itu masalah ijtihad, ini masalah napa? Ijtihad. Nah ini sesi terakhir kula ben ra suwi-suwi. Ya bingung kula suwi-suwi kok, Gus. Niki kula waca tentang Mbah Hamid yang ini tulisan yang di buku ini yang ini tentu sudah disahkan Mbak Idris, di sini juga ada tanda tangan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Wajtahada kullal ijtihadi khilalaha fa akhudha min kulli ilmin min ulumiddin khadzuhul awfa wa qistahul akfa wa baru'a fi ilmil balaghati wal bayani hatta ishtahara bi abdil juman li qudrati istidharihi abyata wa syawahida mangzumati uqudil juman bi kulli jaudatin wa itqanin wa uyina akhiran mudiran wa umdatan lil ma'had wa mudiran idaratil madrasah allati unsiat di awali maratin lil ma'had. Jadi beliau itu sudah rahasia umum. Sampeyan tanyakan orang alim manapun, pantangannya mesti maca juman. Wis wah wong alim sak Indonesia lah. Kon ngorek juman mbok opahi sak miliar mikir yakin. Pemene nek sing ngaji kula. Nek sing ngaji wong goblok mungkin wis rada aman lah napa. Nek sing ngaji padha wong alime mesti mriyang iki. Iki macane man tamin apa manna. Bahasa Arab yo lucu. Man yo tulisane mim nun, manna yo mim nun, min yo ribet dengan bahasa Arab. Makanya ada orang tanya maknane lam tarjiman ya gara-gara itu. Gus maknane lam tarjiman opo? Jebule lam taro daman. Ram taro ora ningali sapa mar'ah daman ing getih diwaca langsung lam tarjiman. Pusing. Kene. Karena syaratnya jadi orang alim itu dua. Satu punya guru alim, dua punya murid alim. Di guru alim tok iso istirahat. Mergo kok muridnya bodoh iso dibodoni. Tapi nak sampean di guru alim, di murid alim meriang. Lho kula bayangno dadi Mbah Dimyati Termas meriang. Mbah Hamid mriku pun alim nate ngaji teng Mbah Khalil Kasingan. Mbah Khalil Kasingan itu tesih mbahe Mbah Mun. Or tiyang sarang, Mbah Khalil Kasingan itu tiyang sarang, Khalil Harun. Adikipun Mbah Umar Harun. Niku menantu saking Mbah Ghazali pendiri Pondok Sarang. Malane Mbah Mun nak dibali Gus Mus Lek Mustofa mergi yen pernah sepuh. Sepuh niku, sepuh Mbah Mus. Niku Ibnu Hajar Al-Haytami niku muridnya Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori de guru jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nek ape ngaji yo mriyang, mergo kon maca. Ah, maca. Gurune alim alama. Nek ape mulang yo mriyang, mergo muridnya alim. Aku nak ra bener diguyu Ibnu Hajar Al-Haytami. Dadi dekne de guru alim, de murid. Makane sumpek. Jenenge Zakaria Al-Ansori sumpek. Masyhur beliau. Limadza kunta aliman hatta staharta bi Syekhil Islam. Jape li anni dukiktu baina hajuraini. Masyhur. Aku digebek watu loro. Ya aku nak ngaji yo sumpek perkara di guru alim alamah. Nak ape mulang yo sumpek mergo di murid alim alamah. Ya meriang. Jadi akhirnya yo nak ngaji yo mutolaah, nak ape mulang yo mutolaah. Mergo muridnya pinter. Zaman itu terkenal Ibnu Hajar Al-Haytami, alim alamah. Wong karangane luwih akeh timbang gurune. Dadi mulane di murid ora alim ya barokah maksudnya sampean kuwi. Dadi aja men ngeluh murid kok uga alim-alim, iku Allah sudah nyediakan berkah. Nek muridmu alim iku meriang. Mulane sing syukur, mun sing syukur urip sing syukur ora usah bayangno sing aneh-aneh. Gus kula ben murid sing alim-alim. Allah ndak menyediakan itu. Nah iku nyata, iku ribet. Mulane donga dikira-kira. Donga sekali ra bener iku mari trauma. Kula wis bolak-balik cerita. Hikam itu termasuk orang yang enggak pati suka kalau orang berlebihan berdoa, karena beliau cerita ono wali tukang hamal. Hamal itu tukang manol. Dia dapat uang kalau kerja di pasar tukang angkut barang. Setelah punya uang, cara sekarang 10.000 pulang terus ibadah. Karena dia gak ingin kaya, wong wali kok ben sugih ya wali aneh. Tapi nak wali kok ora sugih itu ya aneh juga. Karena nak kepen sugih berarti toma, nak gak sugih berarti rapati durusi pangeran. Padahal waqat qala ta'ala lidunya ukhdumi man khodamani. Ono sing maca ikhdami man khodamani. Kalau tak waca loro ben ketok isane ngaji, ngono guru. Kula niku ya ribet. Kula niku kula mboten pamer alim mboten. Justru kula ngetokno alim ngergani guru-guruku. Nak kula ora ngetokno alim kan wong muridé Mbah Mun kok ngono. Dadi kula niku ya rodok sombong tapi niate sae. Kan yo Gus Idris isin misale ponakan kok gobloke ngono. Dadi niki kesawangane sombong tapi niate adab. Mboten niki jujur mawon. Dadi kadang wong sawangane sombong hakikate iku adab. Cara bapak ngoten. Dadi wong sawangane sombong tapi apik. Ya mergo wau saking tahadus bin. Wong nak wali tenan mesti Allah dawuhna ning donya ukhdumi man khodamani atau ikhdami man khodamani. Wong sing ngurusi aku iku ngurusi. Makanya mesti atat dunya wa hiya rahimah. Wong wali iku mesti donya teko meskipun dia ndak seneng. Lha sing nawani mobil Mercy Kiai Hamid zaman iku Mercy mewah-mewah mobil nggih kuat. Ya ora pati ana cerita butuh di-Fatihah untuk punya mobil. Dan Mbak Bisri ya luar biasa, masih kanca ngakoni nek dongane Pak Hamid. Mantap. Meskipun ya sering bodoni Pak Hamid Ki Bisri, masyhur ceritane. Ki Bisri nate diundang teng mriki mboten disangoni Mbak Ki Hamid. Umur kok kanca. Wis dah aku ra mbok sangoni klambimu tak pek. Bareng dipek dibeto teng kasing teng Rembang mriko didol mbek mukhibine Mbah Hamid. Payune luwih larang timbang harga mubalek. Zaman iku misale umume balek dipangoni 1,5 juta, iku payu 3 juta. Yo gak ono cerita ngoten enten WA, Ki Bisri kalian Ki Hamid ora tau WA-an. Bareng Ki Bisri sowan mriki, susuke Kang, susuke Kang. Dadi dhisik wali ya rileks guyon santai. Dadi singkat cerita niki hamal niki ndonga ya Allah kula niku wali, mok kepengin mangan sak piring kok dadi hamal. Kula niku sukani rezeki sing ora usah kerja. Walhasil beliau itu udu'iyah sarikon, didakwah dia mencuri terus di penjara. Penjara untuk jatah mangan, tiap hari untuk jatah mangan. Gusti kenapa harus penjara? Kan kamu minta rezeki tanpa kerja. Gak iso sampe pangeran ralat doa mboten saged. Mulane donga niku aja ya sing ana sunnahe Rasul. Mergo nek sekali keliru niku ribet. Mulane kula nate wonten tiyang melarat wedok elek kebetulan niku ora ayu. Yo dongakno Gus, dongakno bojo kula niku sugih. Aku ya tak jawab. Sampean siap nak bojomu sugih? Maksudnya nak sugih mesti pertama digenti ku omah. Bariku mobil. Bariku mesti dievaluasi ku sampeyan. Omah wis apik, mobil wis apik, mok karek sitok. Kok penumpange ngene. Akhire mun Gus rasa. Dadi donga iku ya kudu dipikir lho. Lho coba setelah potongan wong lanang wis padha wae lah susu. Coba ketika omahe mewah, mobile mewah misalnya Alphard. Terus yang mlebu seperti itu ya gak usah dijelaskan itu. Coba apa yang kira-kira dievaluasi ini? Rumah sudah diganti, mobil yang kira-kira diganti apa coba? Sakir, mboten Gus nauten mboten usah. Jadi kula berkali-kali membatalkan doa. Karena timbang donga ketok ra mandine aduh ya sudah seperti itu. Niku nggih trik niku, ketularan gosipul politik niku. Itu sangat politik. Mun kula maca mawon sing mudawan. Nah, saya seneng kalau buku tentang beliau itu mudawan. Karena kalau tidak mudawan itu nanti nasibnya Mbah Hamid kayak les. Al-laitsu afqahu min Malik illa annahu daya'ahu ashabuh. Itu dawuh Imam Syafi'i. Sebetulnya Imam Lais itu lebih alim ketimbang Imam Malik dalam hal fikih. Illa annahu daya'ahu ashabuh. Tapi ashabnya Les menyia-nyiakan. Artinya gini, Imam Lais itu punya karangan, punya perilaku, tapi sama murid-muridnya tidak didokumentasi. Akhirnya orang tidak tahu lagi Imam Lais. Padahal itu rival debatnya Imam Malik. Makanya penting bagi ini ada Gus Sama, ada Mas Aziz supaya mengabadikan tulisan-tulisan Pak Hamid termasuk Nadzoman Sulam Taufik. Karena bikin nadzoman itu tidak gampang. Dari kata nasar, prosa, dinazomkan itu kan butuh keahlian. Karena nadzoman itu harus notnya sama, akhirannya sama. Mengganti kalimat yang prosa itu kan tidak gampang. Ini sudah saya cek, karena saya tiap hari juga baca Sulam Taufik. Itu sama sekali nggak ada yang dibuang dari kata aslinya. Kata aslinya yang di Sulam apa? Taufik. Jadi seni bikin nadzoman itu ya tidak gampang. Misalnya begini, saya beri contoh yang terkenal ya. Kenapa saya milih yang terkenal supaya lebih gampang? Zaman Sayyidina Ali karramallahu wajah masih sugeng itu ngendikan begini. Yaqsimu dhuhri, ada riwayat qasama dhuhri rajulani. Abidun jahilun wa alimun fasikun. Yang merusak Islam itu hanya orang dua. Orang abid tapi bodoh, orang alim tapi fasik. Itu ulama dulu segampang ini membuat padanan itu dan maknanya sama. Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Kerusakan besar kalau ada orang alim yang fasik. Tapi lebih rusak lagi kalau ada orang bodoh ahli ibadah. Itu ya Anatut Thalibin, Sayyid Abi Bakar Sato, gurunya Mbah Mahfud. Berarti Mbah Hamid, Mbah Dimyati, Mbah Mahfud, Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Berarti guru keempat. Itu punya cerita. Kenapa orang alim yang fasik afdalu min jahilin mutanassik atau min jahilin abidin? Terus dua orang ini berdebat. Ya apik wong bodoh lah, piye-piye ahli ibadah. Tetep apik, mula wong alim tapi fasik. Dua orang ini akhirnya sepakat. Marani wong bodoh sik. Marani wong bodoh ya pas ibadah jenenge wong bodoh. Ibadah. Dua orang ini ya rada kurang ajar wong loro. Ya fulan ana rabbuka, aku iki pangeranem. Seneng aku kowe nyembah aku terus. Tapi mulai saiki wis tak bebasno. Sesuk-sesuk ora ibadah ora apa-apa, wis tak ridani, Iku langsung muni hore sesuk wis bebas. Saking bodhone. Umpama dekne ngaji kan ngerti, sautullah harfu iku Allah iku nak ngendikan gak nganggo sautun ka sautil adan. Umpama dekne tau ngaji kan Allah iku mukhalafatul. Ora mungkin Allah kok diswara kaya ngono iku ora mungkin. Tapi matur nuwun Gusti, matur nuwun Gusti. Mulai sesuk kula mun mboten salat malih. Menang sing sitok delok bodho. Wis, akhire golek wong alim sing fasik. Dilai pas mabuk jenenge fasik. Mabuke jenenge masjid bisa. Wong alim piye-piye duwe bau-bau masjid. Mabuk ning masjid. Seneng sing sitok. Wah, satu-satu berarti mergo sing mau bodho, sing sitok mabuk. Seneng sing dia pendapat ya apik wong abid sing bodho timbang alim fasik. Mergo pas mabuk. Oleh muni ya padha kok pager. Ya fulan, ama tastakhi minni, ana rabbuka. Mboke wong diisin to ambek aku pangeranem delok kowe kok amen mabuk. Si wong alim mau masuk mabuk iki jadi sisa-sisa alime. Golek pedhak. Ya fulan, ulimukal ana rabbak. He fulan, tak ulang pangeranku sapa? Ono pangeran kok nyuwara. Dipedhak. Artinya dekne jek memenuhi definisi ilmu nak Allah mukhalafatul bil hawadis. Wis mabuk lho cek waras. Ya maksudnya nak iso ya aja bodoh, aja ngono, maksudnya nak iso. Tapi ini kalau cerita tentang Mas Sama, tentang Mas Aziz ini, Mas-mas kula sedanten. Ndak gampang. Jangan kira terus ini hanya nukil, nggak gampang. Dari lafadz apa natar, prosa, kemudian menjadi apa? Nadzuman kayak tadi dari qasama dhuhri rajulani. Terus diganti apa fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasi. Ini saya beri contoh ya. Tak beri contoh. Mari sampean ndak semuanya ngaji Sulam Taufik. Nek kula ngaji terus radi ngertos dari teks aslinya. Misalnya begini ya, ini yang Hatmun alal mukallafid dukhulu fi dinina ja'a bihi rasulu ma'a subuti fihi bidawami wa akhdhi lazimin la ahkami. Ini kan persis teks di aslinya. Sampean siapapun yang ngaji Sulam Taufik pasti tahu. Terus kada kafis sifati wal af'ali subhanahu an alsunil juhali. Ini mengganti ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Ursila rahmatan ilal makhluqi turran wal ma'rufu bil masduqi. Ini berarti pengganti kata rahmatan lil alamin. Terus ini yang yalzamu kullu muslimin ayyamna'a islamahu wa saunu amma qata'a min qaulin aw fi'lin aw i'tiqadi wa walladhi yatuna birtidadi. Ini kan waqat fasha tasahulul kalami fi dzaz zamani mukhrijil islami. Itu kan di apa? Di kitab Sulam Taufik memang kalimatnya seperti itu. Wa yaksuru fi hadzal zaman at-tasahul fil kalam begini-begini sampai keluar dari mereka kalamun sing mengeluarkan mereka dari nopo Islam. Terus di sini diganti waqat fasha tasahulul kalami fi dzaz zamani mukhrijil islami wala yaruna dzaka dzamban fatla angkau nidzakal fi'li kufron asla. Itu kan meskipun kamu hanya dengar itu persis seperti kata nasarnya. Tapi oleh Mbah Hamid digubah sedemikian supaya menjadi nadzoman yang mudah dihafal. Jadi itu butuh malakah. Nah, kenapa beliau punya malakah itu? Karena ketika di Termas, di antara kitab yang beliau kaji itu adalah Uqudul Juman, sampai punya gelar Abdul Juman. Jadi saking mulazamahnya, kayak kamu kalau suka uang, itu kalau orang Arab bilang Abdul Dinar. Makanya Nabi kalau ngeritik, Ta'isa Abdul Dinar, Ta'isa Abdul Dirham. Jadi kalau orang menekuni sesuatu itu disebut apa? Abdul. Itu dulu Kiai Hamid di Termas sampai punya gelar Abdul Juman. Saya kira ngoten nggih pun masyhur sedanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.